Jerewo keluar dulu ya, mangkat. Baso temon kliwir. Jadi ngonten bolo. Ini wis mau war mau wisan ngono. Enggak uwe. Enggak uwe. Ngono tak susul engko kapan-kapan. Ayo. Iki tambahan konten mau wae wani. Aku wis ndak mundur maju tok lek musuh Mehmet pokoke. Iya. Penan asistennya kemlelet saiki. Kok dikatku gedhe dhuwur kok ewek ngene. Dikatku anyar. Ala gedhe anane. Loro. Ora wani mlayu ae aku dikene. Endi? Endi sitoke? Eksklusif. Sos. Modelnya mana? Superman ngene. Mabur. Nek ya judul kok. Waduh, kata-katanya ngono, Bang. Ya Allah. Kata melu-melu wajahmu. Yelut lho kowe dhewe. Ayo. Iki tambahan konten mau wani. Aku lek karo wani tok aku. Aku wis ndak mundur maju tok lek musuh Mehmet pokoke. Iya. Penan asistennya kemlelet saiki. Kok dikatku gedhe dhuwur kok ewek ngene. Dikatku anyar. Ala gedhe anane. Loro. Ora wani mlayu ae aku dikene. Endi? Endi sitoke? Ya, sajone iki. Iki dhisik. Aku sik. Ora mampu. Ora mampu. Ora mampu. Ora mampu pokoke. Berangkat ke Kendal, Jawa Tengah ya. Nah ini ngomong kopi sih an. Tiga armada truk. Kang Kenti, nah ini untuk Aeromec 22. Ndak aku titip salam e janda-janda kono Kang Kenti. Pokoke. Hah? Ndak aku. Piye pedot ning ngene piye? Aku pokoke seluk kene wis mau war mau wisan ngono. Enggak uwe. Enggak uwe. Ngono tak susul engko kapan-kapan. Piye, Bro? Kata-katane bar didil mambengi. Enggak uwe. Enggak uwe jenenge.
piye iki review opo iki? Paling imut ya. Apa tre? Heeh, iya. Eh, tengah lho. Lu paling imut Aeromax. Mon. Peh, ngalih iki mlayu anu. Loh. Peh bareng kliwer, Mon. Kok malah ke kroblewok gli anu, temon. Piye iki? Ganas wae. Pak Budi melu ngonten ya saiki. Pak Budi ngonten bolo. EO bengi. Po ganas. Keluar dulu ya, mangkat baso temon kliwer. Dene ini bareng piye iki Pak Mas Kenop? Jane wae ya. Temon jogonen temon, temon jogonen temon, Mbah. Sudah OTW ke Kendal ya untuk Brewo, Aeromax dan semuanya. Tinggal kru-kru saja yang belum berangkat. Ini truk satunya. Wah, tidak ngombe dhisik. Leren. Tidak mampir dhisik. Sebelah sana masih dilanjutkan check sound ya, Bro. Wah, sampai ngebul-ngebul. Peh.
hujan masuk